Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitrana Ansing. Oke guys, kali ini kita dijak Pak Kokot di traktor Pak guys. Ada pening gacoan bareng-bareng guys, ambek warganya Pak Kokot. Aku tak jak mau guys. Aku mau dijak. Tadi ini wongnya pengen jaluk jaya iki ambek Naira, ambek bojoku, ambek adikku guys. Duh krimis Pak. Ya aku Pak Kokot Pak Supra. Ya Pak ya. Oke. Naira ambil set kayak gitu. Terus toko mbak Rama apa di lokasinya. Apa ya bang pacaran di Pak Supra? Kayak bang pacaran guys. Pak Supra lagi. Anaknya kata Naira. Mau berudan ki mangkati udan nih guys, moro-moro ki udan gerimis ning kene ki udan nek kedek wis pirang-pirang dino iki guys. Ora ya sampai tekan iki ya jelas guys. Oke, kalau Naira besen kayak Naira lagi. Dun sana ayo naik. Oke guys. Oke. Ini sekitar parkiran. Wih, stok onggon guys. Karek ngenteni Firna karo iya. Tapi kan mesennya kan yo nganu Pak. Naik. Alah bedene kudunge. Ana apa? Ana apa Pak? Tahap rekod ya, sorry. Nggih, go silakan. Nggih. Gacuan. Anak nyupe mau ngadeng jalan. Guys, wis tekan iki. Iya guys, aku tak juga kene guys karo ngenteni iki lho. Iya. Kan sapa? Baik. Dan kene guys. Di Pesawat. Ya sampai teko wis ning kene ae Pak. Kok kan kok pesene bareng. Iya. Katanya kok rondok penuh ya? Ini cari ayam. Lah. Ya mbak ngajak Fitri lah, guys. Mbak aku tapi seneng mie ayam ndak? Pasti kali jenis. Iya, dek nane tak tawani, tapi dia pengennya mie ayam guys. Gak mau malah ngajak nih aku mie ayam. Ngerti. Kan gacoan. Kalau kan kono. Sim. Nah, jangan le, Sarule. Mau. Nani mau. Kan naik, piye perasaanmu? Jadi gak tahu ini ya. Dana gesek nanti Pak aku lek ngono ki carane piye pesen. Biasane nek kan ribet-ribet ora gelem, guys. Ya. Iya aku. Kita ngerti cara apa? Nek untuk kada. Nek acara apa? Acara pakai lesu. Dan. Acara utang yang suwi, guys. Cukup banyak loh. Ya jalanin Mbak Kokot guys. Cukup wis tuwek ya. Ya wis aku ya wis tuwek guys kan aku ya wis 30 luwih atene. Arepe tadi guys. 949 Nunggu dulu guys. Mau naik ada pesen. Sangat kualitas nama Malaysia. Sangat kualitas nama Malaysia. Berdek ya Pak. Iya Pak. Bapak, iya Pak. Saya tak juga naik dulu nih. Berdek ya naik. Masa berdek? Naik. Balik ke jalan publik. Masa berdek? Dia. Ini anak gaul guys, anak gaul. Mbak Iron tak jak rene, soalnya mbak aku enggak. Saya nak jorone le. Yo ora enak ini Google. Kok karek kok awakmu entuk nomor
Piro pesen ngono, aku dikei. Ntar awalnya kemudian season yang ibu wis karek. Kayak rame, Pak. Yo. Iki nopo, Pak? Terus satu rame. Pak kira mah sushi kayak. Nah, nengguri penuh berapa? Kok nengguri ya? Kan wong akeh. Siji loro, 2 kursi engko. Tapi aku ki yo gak gelem iki, guys, dijak nanti ki. Angel. Oke, bila ada ngomong ae. Oke. Jus. Iya. Iya, nek Pak iki mau bungkus ae. Coba. Pak nek dijak nanti mau ya, Pak ya. Tapi kalau Gak gelem jae. Dekne gak gelem wis bermangan. Bermangan guys. Aku jalan jae kan. Jae gitu kok mbas ning arek. Iki sih menunggu yo guys. baik kan. Papas. Oh, No carane yo guys. lho ndekne mangane seneng penyetan yo nae yo, bebek yo nae. Maksudnya jenengan sesekali lah, udah aku bisa langsung makan. Ke diwarai nae. Diwarai nae. Sesekali. Bapak. Piye? Semua wis. Piye voice jangan. Gimana ya? Ning di dek niki. Urung enek kok. Tapi wis kesal sama jadi sekarang. Ya wis sekarang ya sekarang ngeplok ngene guys. Karo menu Amsa. Naik, dia mah foto yang mah kita resik wae ya. Jadi wis kebetulan. Oke, guys, arep ngosek tong ngenteni kalau parkirnya endi. Ya wis tok oke. Wis karo halo. Lho, nanti bojoku kabeh. Pak karo Naira. Pak karo Naira. Lali pindah karo Naira. Pindah karo Pak. Tekoki. Pak, tekoki ning kene sik level pir Yo ning iya sih. Iya. Iya. Ya nganu kan jungak sik, Pak. Golek nggon sik. Guys. Guys kayak parkir. Ya saya guys. Nah, berarti awakku nek tahun cilik ya. Lambiku pinangi cilik berarti. Iya, ning pabrik. Kate bojoku, guys. Ayam. Emang udan pola nang kono? Gak udan. Ya. Apa? Lele. Kan Pak Gobot tutore ngene. Caloro ki lho iso guyu kok heran aku. Guyu apa? Susung kene musik ya. Nah, nama lapor bilona. 2. Karena mesin dewe. Kenapa disana? Karena mesin dewe. Iya, mesin dewe. Dhewe sik. Ini Anjir. Malu aku. Berarti sak kelas Mbak? Enggak. Ada yang punya naik. Itu aku belum. Lagi tapi video ya.
Hmm? Aku 3. Oke. Apa tadi ya, Lek?